tembang wae weton gunung. Walah Yong, bene dijentol rono dijentol. Pacitan sarwi Jan lanang sarwi. Pak mriki Pak ra dicedhak, kok ndak ra ketok. Ana. Rumahku ki mau rung entek tekan semono. Rumahku diwolak-walik terus ket mau ya. Ora apa-apa. Iya ora apa-apa. Ora apa-apa, Mas. Tempe wae goreng tempe ya diwolak-walik kok, aja meneh telo. Ya apa jenenge bot-bote. Panasudan. Udan panas. Aling-aling ngecaping. Gunung. Najan lanang sarwi wadon. Niki wau DP caping gunung nggih Mas nggih. Wis tok. Hah? Niki mau DP caping gunung.
saiki wis ora sarungan. Wis beda. Wis ora wis ora sah disarunge wis aman. Oh, tenan yo kancane Mas Lulu engko. Heeh, ora sah disarunge wis aman wis. Aman. Heeh. Ayo monggo, Mbak. Sekeri pisan. Ngetoti aku wae, kok ndak terkintil-kintil sama diriku lho. Ora. Apa dirimu lope-lope diriku? Ora, ndekne kok anu apa diriku yo. Lah, kono malah jos. Yes. Jane profesi paling penak yo Mas iki. Ngapa? Nginceng. Oh. Aku sukanya diinceng ya Mas. Agar ketemu diinceng, ketemu diinceng. Agar ketemu diinceng. Oh iya, yes ya. Yes, pokoknya Mas. Wis bobote. Syukur bisa nyawa. Kuno deso tapi rejo ya sampun nggih. Aku kok dadi reson joget.